ora ngono magawe gelari rawang sapa ana satra kanthet ngeyayet bringo sing uler geni tumpangke kuping kiwa tengen aja mati tanpa aran iki Wadyabala andaning Prabu Panggolan jagat dasar para nyata sapa luwih dhisik ngaku tumenggung Prawara Kendra tumenggung Prawara Kendra dasar para nyata kowe sapa Senopati Ndarawati Raden Haryostyaki ayo endi Semar bakal tak boyong nganing negaraku dadi srana waluyaning projeng Mbata Sarimbak nggone ketaman Pegebluk kena boyong Semar watune iso nyempal bau kiwa tengening Setyaki piye kena boyong Semar watune iso nyempal bau kiwa tengening Setyaki babarawa wani ana sing tawedeni apamu lena pangenewa tebak dadamu kene marganing patimu singa lena prapteng lalis menggung Prawara Kendra. cocok tumbak jebol dadang
Panos maning jajalanet sukertaning bawana iblis lanat wae lah. Lah kok dadi bubar mawut prajuritku ora iso dikukup. Mungsu wong karang kadempel mongko mung kawulalit. Ning pancen diwangi karo satriya sing dimong karo Semar Badranaya. Apa mbok anggap aku wong loro saudon telu saurban? Iki Prabu Panggulan Jagat, ayo aja maju, mbok siji maju bareng mara leganing atiku. Raden Setyaki dasar Paranyata. Kowe Prabu Panggulan Jagat yo. Ayo endi Semar? Tak boyonge marang negaraku. Dadi sarana waliyaning projeng Mbata Sarimbak. Iso boyong Semar Badranaya. Lamun iso nglangkahi kuwandaning Setyaki piye? Iso nglangkahi kuwandaning Setyaki. Sumuk nyawamu pengen meruput tinjo kayuwanganing Bathara Yamadipati. Kowe pengen mati mungsuh Prabu Panggulan Jagat kelakon penjagamu. Ora usah kuken pepanggal. Kene margani pati walat. Ora bakal iso nglawat cokot kupingmu sirna margolaya apa mbok anggap wong loro saudon telu surwan. Ayo iki Prabu Panggulan Jagat Nalendra negaraku tanpa tanding ming diapurmu iku arep menang karo aku sing entuk gaman apa? Den, Ndara Setyaki. Wongmu Ndara. Sampeyan iku Senopati Negari Ndarawati kok dicokot karo ratu kaya ngoten kok terus gletak. Oh, ngisin-isinke. Ora sembada li maju nomor 1 kok mung dicokot ratu kaya ngoten kok njero ora eling Purwadasira niku nek cara kula isin. Wongmu Den. Setyaki tinunun kadanira wirang tumantang. Setyaniku garwanira Petro non ora ngerti sangkan parane nyokot karo janggaku nganti ora eling. Wah, Ndara Werku Dara ngamuk. Lagi sumbar-sumbar sing kadohan clurut jelek dinjleki sirahe. Ratune mau nggih mati apa ora? Mboten ngerti wong. Waduh mati aku. Ndara Dara mlayu mriko nututi. Ora pati ndonga ngono. Yen perlu dikrubut tak krubuti karo Kakang Mas Yudipati. Pun monggo mawon watone karang kadempel tentrem ajeng cara pripun mawon kula ndek terus. Yo terus. Raden Werkudara sing mau tak takokke karo Semar Badranaya dasar Paranyata Prabu Panggulan Jagat piye kowe ora usah dadak melu-melu perkara iki ayo semingkira kowe aja bakal boyong karo Semar wis kandha ora bakal sagu mbok boyong marang negaramu
Kowe semingkir piye? Semingkir. Semingkir? Yo. Aku gelem semingkir. Watone Sambaya karo Semar Badrana yo. Sapa sing ngalang-alangi sedyaning Prabu Panggolan Jagat aja kok jamak lumrahing menungso. Dewa mudhun wae aku ora bakal mundur sejangkah. Wah, wah, wah. Apake Gong, tak mod ndase. Ratu kok ngragas. Sapa-sapa dicokot, sapa-sapa dicokot. Ndara Werkudara dikapake. Aku weruh ya, Tru. Heeh. Ngantem Ndara Werkudara ora apa-apa kok ndrumak cekel nggon gulu. Ndara Bratasena nganti ora eling. Dilingke, Gong. Gah. Kok emoh? Iki nek dilingke ora eling terus nothok. Mbok wis rasah ngelingke. Eling ya karepmu ora ya wis. Emut Den, Gus. Ndara Werkudara emut. Sampeyan niku satriya peng-pengan dicokot karo ratu kaya ngoten kok ngglitakne cara kula isin. Eling Ndara. Kok kowe? Bener Bagong. Bagaimana? Ngaku wis apal. Wong perang ki malah dielingke kaget terus sing ning ngarepe kowe terus brek ngono lho. Aku wis apal aku. Ha iya. Aku mulane ra seneng karo Ndara Werkudara. Sithik-sithik ngampleng, sithik-sithik ngampleng. Apa dhek iki terus wong top ngono apa piye? Terus aku dianggep mung wong kere, mung wong kawula ming abdi terus ndase nggo keplak-keplakan apa piye? Anggepe kok dume awake gedhe. Coba padha karo aku tantang mentah-mentah. Sapa? Werkudara. Upamane Werkudara ki, Ndara Werkudara padha karo kowe. Wah, wis tak sikat wingi-wingi. Amarga dhek iki gedhe, gagah perkosa. Aku nek arep menang saka ngendi? Kowe ngerti dhewe to mau nothok ndasku ning Padukan Karakadepel mau? Heeh. Sarta upama padha ngono dedeg piadeke padha. Ya ora padha dheke dhuwur sithik lah. Oh. Sikat wingi-wingi. Tak adus, Gong. Hah? Tak adus. Rak bar adus to kowe? Heeh, aku tak adus ning kali kok kaya penak banget. Menan asli wong padha niku rak antil wingi. Sayange kok gedhe kono. Sapa sing padha karo kowe? Petruk. Petruk apa aku? Petruk. Mosok karo sampean kok wani ya ora mungkin. Wah, aku wis mau nang kene. Wis krungu kabeh. Wo. Ha. Iya. Dirampungke saiki apa piye? Tak rampungke dhewe mawon. Pun mboten sadewangi pun bejo cilaka bungaswa tak rampungane dhewe. Wah, Panakawan edan. Karo Bendara arep wani. Sampeyan ya plak-plak-plak kok kali kula. Sampeyan ora plak-plak-plak tak lamun kula ngrasani elek. Mula sosok niku ora sok dasdes-dasdes. Sirah disembah anak bojone nang omahe nang ngene nggo keplak-keplakan. Tuwa kula karo sampeyan. Yo sak kepenake dhewe ora. Nek kuwalat piye? Aku ngerti cilikamu ning kowe ora ngerti cilik aku. Wah, ya wis. Ya wis piye? Aku mau nek terus-terusan nderekke sampean kok dasdes-dasdes. Moh ya wis rasah melu aku. Golek juragan liya. Ora apa-apa. Ora minggat to.
Ya wis melu kowe wae lah. Piye, Gong? Ora mempan lehku. Anu kono kemakon aku mah ditundung kon golek juragan liya. Wah, Prabu Panggulan Jagat aja nyokot karo Werkudara, ayo adu tangkeping aja antahan bau. Ora tatanan kekuatane ngedap-edapi piye. Wah, saben sikile diuncalke lah kok tumomo ning dada sesek sumrebet panonku kaya ora weruh kiblat. Raden, aja mbok kira aku mung tekan semene. Kowe kuat nadai pusakaku Kyai Candrawirayang. Kowe iso urip kena Candrawirayang. Cilike kowe isih iso ngadeg aja dundang Prabu Panggulan Jagat. Lakon tak tibani pusaka Candrawirayang kowe ngletak ora eling dadi bandaning Prabu Panggulan Jagat keparat. Pusakaku kelumpruk tanpa daya. Nadan ora tekaning pati nanging kowe ora duwe kekuatan pepes bayu kang tapis Werkudara. Prajurit pondo tangane krincung sikile leboke pakun jalan si Werkudara. Iya. Sawaska kadohan adyan aku durung tau tepung nanging kae ujaring akeh padha nyebutake entuk Raden Janaka satyane bagus Gaya Teja pengawak tirta pamrujenar kaya kencana sinanglik kowe arep mbelani karo dulurmu tuwa tiban pusakaku nyusul karo kadangmu Jodipati Parang. Pusakaku ora eling Purwodaksina kowe Janaka. Alah dalan nadyan kowe kondang dari langing jagat lan curing bawana ning ora menang mungsuh pusaka kekuatanku Kyai Candrawirayang. Prajurit iki leboke pakunjaran dadekke siji karo kadang itu.
Prabu Puntadewa. Inggih sinuwun. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang abdi tadhah wadana. Ngantos kula wantun merpeki dhateng jengandika Gusti kula ingkang sinuwun ing Pambata Sarimbak. Sinuwun Prabu Panggulan Jagat. Krana kula sampun nyumurupi bilih kadang kula kekalih Werkudara lan Janaka. Sami kapuping Rana Madyalaga kawon tanding kaliyan jengandika Gusti kula Sanata. Mila menawi kula ngantos kecalan kadang kula kekalih menika paribasanipun sarah mungguing lautan wastra lungset wonten ing sampirat. Sampun boten wonten ginanipun menapa-menapa. Mila dinten sakmangke menawi kadang kula kekalih menika boten kawaluyakaken tuwin boten kawangsulaken dhateng ingkang rayi abdipun Puntadewa. Pengajaping manah kula boten nedya gesang nanging malah nedya sumusul dhateng kadang kula kekalih sinuwun. Wah, dalah bagus. Yen ngono kowe banget tresna karo adimu sakulon Werkudara Putri Janaka ing wis tak rangket. Ingin padha tak bondo, tangane tak krincung sikile, wis ora iso glawat. Babar pisan monggo kula aturi bondo ingkang abdipun Puntadewa. Katunggalna kaliyan para Pandhawa sanesipun lajeng sakmangke ginanipun menapa menawi kula gesang menika namung ijen datan para wak. Mboten wonten sederek miwah mboten wonten kadang. Lengking saking menika kula pasrah bongkokan dhateng paduka Gusti kula ingkang Sun Prabu Panggulan Jagat. Prajurit bondo lebake pakunjaran Puntadewa. Ayo sapa meneh? Petro mlayu-mlayu ning ngowo. Matur Ndara Baladewa sewu lepat diagung mangaksami nggih. Yo, ning ngowo. Piye kabare peperangan jroning Karang Kadempel? Werkudara ingkang nalika semana sagung ngundurake Prabu Panggulan Jagat. Lah kok dadi ora ana kabare malah kowe mlayu-mlayu kaya bocah cilik iki ning ngowo? Sewu lepat nyuwun pangapunten. Nggih. Kula munjuk atur ngersanipun Sih Prabu Baladewa. Yo piye? Kok semanten kula nonton ingkang sami perang Ndara Werkudara nggih majeng, Ndara Janaka nggih majeng. Yo. Pinanggih kan Prabu Panggulan Jagat sing ajeng boyong Bapak Semar. Yo sabanjure. Dumadakan sareng sami aben ajeng. Ndara Werkudara. Lho. Kowe kok nangis ngowo? Ndara Werkudara sinuwun. Bendara Werkudara ya kene. Ndara Werkudara kenging painah. Painah iki sapa? Apa, Gong? Painah ora. Sing apik to. Panah. Hah? Panah. Kenging panah. Ndara Werkudara nglumpruk tanpa daya. Lajeng Ndara Janaka nggih majeng. Ndara Janaka ya nglumpruk tanpa daya. Lajeng Ndara Puntadewa ya maju. Ndara Puntadewa ya nglumpruk tanpa daya. Telu entek piye? Telung piring entek. Gong ora sembrono ah. Gong ora sembrono to, pancal raimu. Ya wis. Terus. Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka kepikut musuh. Lah iblis larat. Gugu karepe dhewe Petrus mingkira ratune tak golekane tak ajare legane ati yo. Ming mlayu kok dadak nyampar rai lho.
mesti kulino aku. Lamit. Ya ngopo iki ora? Dadak nendang barang ora. Nendange ra bener. Tak paske mata entuk pipi. Aku tegelun kowe kok nek ngepaske mata ki. Men sakan kowe. Hati-hati ya, Gong. Muga-muga Ndara Baladewa ki iso ngrampungi karya. Den, ngatos-atos, Ndara. Narendra Mandura Prabu Baladewa, aku ora butuh Baladewa. Aku ora butuhake Ratu Mandura. Ning kowe arep nggilani karo dulur-dulurmu sing wis tak rangket. Baladewa. Kowe arep mbelani karo Werkudara, Janaka karo Puntadewa, tiban pusakaku ora tak gawe tekaning pati. Ning tak gawe kewirangan nggonmu urip ana ing alam padhang saka panguwasaning Kyai Candrawirayang Baladewa.